Mbak. Lah lek jodoh piye, Mas? Wong lanang karo wong wedok niku. Nggih. Nek wis pancen ditakdir karo Gusti Allah dadi jodone, arep adoh kaya ngopo ki mesti panggah enek waktu untuk ketemu ki mesti ana. Mas yo LDR beda benua? Beda pulau, nek perlu beda negara. Kuwi mesti ana waktu untuk menyisihkan waktu untuk bertemu. Ambak pacaran pedot-pedot bolak-balik. Ning mesti ada waktu untuk chemistry-nya kembali untuk ketemu. Oh, ini termasuk kisah cintane jenengan apa mboten? Nggih kisah cintane wong-wong niku. Oh, wong-wong. Kula niku nggur diceritani. Oh, ngoten. Kula mboten nate, Mbak. Kula ro wong wedok wedi. Oh, ngoten. Maksudnya pedhi niku Nggih, piye ya? Kula kan mondok dangu to, Mbak. wong ngoten, masyaallah. Pondok apa? Pondok Ramadan. Ayo yo. Matur nuwun. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing denok deblong, anakku sing setinik-tinik limbuk. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? Nganggo leren ora ketang nggo sak kemprangan ya nok. Ngono ya mak. Perkara lakon sing menguras energi. Oh iya. Lakon sing menguras tenaga mengko kena diarampungke ana ing sing arampungi limbukan. Ning sing luwih baku aku kang sarta kowe ngaturake apa to wigatine aku kelawan kowe sak rombongan sowan tinimbalan ana ing kene. Mangkono ya mak, pancen kapara nyata no. Iya, angka sepisan ora lali ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murebeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa ya nduk. Mangkono ya mak, kapara nyata ingkang wis malembarake keberkahan kang sarta kenikmatan, becik nikmat sehat, becik nikmat sempat, becik nikmat iman marang aku kang sarta kowe sak rombongan. Nggih, Mokal tanpa nikmate pangeran aku kang sarta kowe bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Iya ya mak iya ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki janjane mengeti adicara apa? Kok wiwit sore ketok leh gayeng gumarenggeng to mak? Iki adicarane kaya sing wis-wis no. Oh kaya sing wis-wis. Adicara tahunan, agenda rutin tiap tahun. Adicarane apa? Ora ana liya ya kuwi wujud syukure para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Pengkol Desa Ngrami. Syukur marang nikmating Gusti ingkang murebeng dumadi yang dibingkai dalam rangkaian adicara bersih dusun utawa nyadranan ana sing ngarani sedekah bumi. Oh, adicarane bersih dusun nyadranan uga ana sing ngarani sedekah bumi. Pancen kapara nyata wujud syukure para warga masyarakat pepunden-pepundene awake dhewe kang lenggah ana ing dusun Pengkol Desa Ngrami Kecamatan Sukamara Kadipaten Nganjuk ya mak. Pancen kapara nyata. Luar biasa. Ora kaya dusun Pengkol Desa Ngrami kok ngono. Awake dhewe sakanca Sanggar Seni Astabrata wis 3 tahun berturut-turut tanpa pedhot dalange ora ganti tetep awake dhewe sak Sanggar Seni Astabrata. Wah iya, dusun Pengkol Desa Ngrami 3 tahun berturut-turut ora ganti awake dhewe tetep
nampa kapercayan saka para warga masyarakat sumrambahe para pepunden-pepunden ingkang lenggah ana ing dusun Pingkol kene ya Mak. Pancen kapara nyata no. Luar biasa 3 tahun berturut-turut tanpa henti mula wis sak trepe wis sak pase awake dhewe ora ana tembung kang luwih endah ingkang kudu diucapake. Kejaba mung ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, ngaturake terima kasih yang sangat banyak. Ngono ya Mak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk marang sapa wae Mak. Ingkang angka setunggal. Katur pepunden kula. Pepundene awake dhewe. Nuwun inggih menika Bapak Kasun ingkang winengku kinurmatan Bapak Suyono. Ingkang sarta sedaya panitia yang ikut andil suksesnya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Sing dipandhegani dening ketua panitia kang den pangarsani dening Bapak Damianto. Bapak Damianto. Selaku ingkang mandhegani sedaya panitia no. Sumrambahe awake dhewe sak kanca uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Konjuk untuk seluruh para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Pingkol Desa Ngrami. Kang wis ora jeleh-jelehe, kang wis ora bosen-bosene karo awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Ternyatane awake dhewe tetep pinercaya ketiban sampur kinen paring lipur ya kuwi mengisi kegiatan adicara bersih dusun yang sudah menjadi agenda rutin tiap tahunnya. Ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuh Mak. Luar biasa pancen wis dadi adat kang sarta istiadat selain agenda rutin tiap tahun kang mapan ana ing dusun Pingkol Desa Ngrami. Kene kuwi yen wis kadung cocok karo dalang wis ora ganti. Pancen sing dipepuji ya kaya mengkono. Dhisik kocape sejarahe larah-larahe kene iki sing sering ya kuwi pepundenku samargi Ki Harjunadi kang mijil saka bumi Anjuk Ladang kene. Ngono Pak Harjunadi. Saiki awake dhewe senadyan durung makaping-kaping lagi ping 3 nanging ora ana salahe, ora ana eleke yen awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Pancen jer kapara nyata mangkono kok. Ngestokake dawuh senadyan mau nggih Pak. Wah rokoke lagi metu Nduk. Iya. Luar biasa. Dasare mau sore diparingi udan. Ngono. Suwe ora udan iki mau sore diparingi udan. Luar biasa. Diparingi udan ora ketang udane mung lewat. Iya. Udan aja ditampa kanthi negatif. Ning kudu ditampa kanthi jembaring dodo. Iya, udan kuwi banyu kuwi simbol penguripan. Wong suwe nyatane Nganjuk dan sekitarnya kuwi ora udan kok mau sore pinaringan Jawa, pinaringan udan. Fa insyaallah untuk tahun iki, dan tahun-tahun ke depan sak rampunge adicara bersih dusun Pingkol pinaringan penguripan kang ayem kang sarta tentrem ya nok. Iya, amin. Amin ya rabbal alamin. Pancene sing disuwun ya kaya mangkono. Luar biasa. Apa meneh lakone bengi iki manut dawuh kang sarta pangendikane Bapak-bapak panitia. Awake dhewe wis dipaket panitia. Lakone ora kena dinyang, ya kuwi Banjaran Anoman no. Ngono. Ki lakon sing sangat menguras tenaga. Ngono. Wit sore wis rame, wit sore wis gayeng. Oh iya. Banjaran Anoman. Meratelake nek penonton Pingkol kene para-para warga masyarakate ora mung penonton wayang ning uga penikmat wayang kang sarta pemerhati wayang ya. 3 tahun ki lakone Banjaran terus ana. Oh iya, Banjaran terus wiwit aku sepisan ji
sowan mrene, heeh, kae nek ora kleru kae Banjaran Gondomono apa Gondomono Luweng lali aku. Heeh, kuwi ya lakon abot, lakon arang metu. Ya, Terus tahun kepungkur Banjaran Wisanggeni kuwi rada mayar. Oh ya, Ning nek bengi iki Banjaran Anoman kuwi ya rada arang-arang metu kuwi lakon sing angel. Angele mergo menguras tenaga. Oh, nguras tenaga. Heeh. Dadi wit bedol kayon nganti ngobar jam 3:30 kuwi isine gayeng terus, rame terus, akeh perange. Lho iya, Dadi eman-eman penonton bengi iki sing kepareng mirsani kok mirsani ora nanti bar, ora nganti bubar, ora nganti tancep kayon, rugi no. Oh, ngono. Kok kira-kira ngobar limbukan wis sepi arep tak barne no. Oh iya. Lah piye? Sing ditanggapne desa bar limbukan sepi tak barne. Lah iya, Iya, iya ora dadi boyo pengopo. Ya sak bisa-bisa awake dhewe ngerakit lan nyanggit. Ora lali diimbangi wirid. Banjaran Anoman ya sak bisa-bisa awake dhewe ngeracik piye carane ben gampang dan mudah diterima oleh penonton. Tur aku mau ya rada mumet sore no. Mumetmu perkara apa? Wis temoni karo panitia. Monggo iki rencanaku ya toh Banjaran Anoman iki engko sewengi 3 lakon didadekne sewengi. Wo ngono. Siji Anoman lair mau wis rampung. Terus lakon kedua sing rada dawa kuwi Anoman Duta. Terus engko menyuro isu-isukan kuwi arang ditokne, arang metu, arang dalang ngecakne. Iya. Engko dibablasne lakon Jayabaya. Sriaji Jayabaya ing Mamenang ya Kadiri. Wo, Anomane dawa, umure dawa. Ngene iki ya ndonga lho, muga-muga masyarakat Pengkol umure dawa-dawa. Oh, amin. Anoman nganti Sriaji Jayabaya. Wong aku nek ngantek golek cerita sumber nganti tekok karo sing nyaran Mas Tiar kuwi ya. Sing sering anu kungkum ning Mamenang ya kuwi. Ning Kedir. Lah ya nganti jaman Kadiri, nganti jaman Kediri. Lah kok mumete jane perkara apa? Mumete perkara iki nok. Panitia jagongi aku. Sik iki ben sindene munggah sik ya. Iya iki 2 tahun nih ora ganti bintang tamune tegese cocok kali cok. Hati-hati. Kene lho, Mbak, Wis pas lakone Banjaran Anoman piye to? Ya terus sindene nggawa jaran karo pentulane wis pas. Mergo Anoman kuwi pangembane Resi Mayangkara. Ya. Yang Mayangkara rawuh. Ngayem. Ya. Lah ya. Lah ya, alah. Iya, iki sing rada mumet aku mau ditemoni karo panitia. Yo ditemoni panitia piye? Gandeng 3 lakon dadekke siji to, Nduk. Ya kuwi Anoman lair, Anoman Duta karo jaman Sriaji Jayabaya ing Mamenang ya negara Kadiri. Lah Anoman Duta ki pakeme wit biyen dalang Noma kuna. Kuwi Anoman Duta iki mesti ana seri utawa adegan Anoman nobong, Anoman dibong. Mergo Anoman konangan karo prajurit negara Ngalengkadiraja. Lah iki mau sapa kuwi para panitia njaluk, Mas tetep lakone Banjaran Anoman. Ning kula nyuwun mengke Anoman ora usah dibong. Ngono ki ora mumet dasku. Wong lakon wit biyen Anoman Duta mesti nganti obong. Kok kon ngilangi adegan obonge. Lah ya lah terus wis sak mlaku-mlakune no. Ya wis pokoke ngarang ning dhuwur panggung ya.
Ya, wis pokoke piye tetep Anoman Duta dicakne, tetep Anoman Duta dirampungne ning tanpa Anoman obong, tetep iso. Ya wis mbongko piye dadine. Oh ya, heeh. Mergo jare para panitia ben kene ora ene obong-obongan. Oh, iya. Jek akeh ya para warga masyarakat sing mempercayai ngono kuwi. Oh, sih. Kira-kira ya sing ngomber-ngomber ya sing nyaran kuwi ya. Ampun nganggo Anoman obong ke eyang menang duka. Lah iya ora apa-apa ya wis sak bisa-bisa kok. Tetep dicakne Anoman Duta ning nggon sesen Anoman obonge piye diowahi sanggite dimodifikasi cara menterenge. Wis mbungko sak mlakune mikir sanggit ning dhuwur panggung. Iya, ya Mak iya. Alhamdulillah. Sing baku ndonga ya Nak, ndonga. Untuk sedaya para warga masyarakat ana ing dusun Pengkol desane Ngrami kecamatan Sukamara Kadipaten Nganjuk. Sarampunge seluruh rangkaian adicara yakni bersih dusun Pengkol desa Ngrami. Dusun Pengkol kene dadi dusun sing baldatun thayyibatun warupun gofur. Sial dangkal iso kabucal. Sukerta memala bisa sirna. Bebendura retu bisa sinapu dening lebu. Satemah anane mung ayem tentrem gemah ripah lo jinawi kerta tata turaharja murah sandang lawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Amin amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana daya linangku kejaba saking Allah. Putri ya sesembahanmu rintan ladalu mong limang wektu kanggo mresta mung karalan sareng nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan ladalu mong limang wektu kenceleng seru kanca-kanca. Iya. Yo. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku. Ora ana daya linangku kejaba saking Allah. Kakung. Sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu
Sembahanmu ritelah mong limang haru kanggo brasta mung sarlan luar biasa sugo gupuh lungguh aruh ora nguciwani ngono para warga masyarakat ing dusun Pengkol anggone ngrengkuh awake dhewe sakanca sanggara seni Astabrata wis pindhane kaya wong liya manjing dadi sedulur ngono ya Mak awake dhewe lagi teka wah wis disugata kanthi maneka warna dedaharan kang mirasa kang sarta unjukan kang mirasa ngono wis ana kok Nduk Madewi lagi teka sing ngladeni aku ya wis ana khusus wanita khusus ngladeni aku no oh iya jan wayang wong menungsane ya kaya limbuk kaya kowe lho tak tekoni jare dudu wong Pengkol ning kulino pritil brambang ning kene iya tak tekoni sapa jenenge Yud jare jenenge Bundut ngono iya wah jan nganggo kebaya ijo ting bedhuwosel ngono kene iya wah jan nyugata kopi mangga Mas Dalang iya wonge gedhe suarane cilik ngono kae lah iya kuwi saking lek tresna karo awake dhewe sak kanca lah iya iki kepareng sowan komplit ora komplit dikomplit-komplitke ngono ya Mas senadyan iki kanca-kanca pengrawit akeh sing izin kanca-kanca pesinden ya akeh sing izin ning tidak mengurangi kualitas dan kuantitas pagelaran wayang kulit ngono ya Mak sing banjeli akeh sedulure ya akeh dilalah kersane ngalah akeh sedulure ya ngene iki no oh ya nemangsaku sing beduk lagi pisan kok ya wis tempel galipel mangsaku ya sering nyusul awake dhewe ya wis cocok ya wis pokoke winginane ya wis tak WA wis tak kirimi bedol kayon karo talu wis liyane ngawur Mas aku liyane ngawur mawon pokok jenengan pokoke sir beduk pokoke jenengan sir nutuk-nutuk anten mawon ya iya njaluk ngapura karo awake dhewe nek salah ampun diseneni wah kula ora nate nyeneni yoga kula ora nate nyeneni sinden apa ya langgih sabar nek inawluha masobirin lah ya kaya komplit ora komplit dikomplit-komplitke iya kabeh do sowan rene iki suwe banget lho nek dhewe keletan 2 minggu lagi pentas iki lah iya rumangsane kanca-kanca kaya suwi ngono ya 2 minggu ning ora apa-apa suwi ora nyang si ora tanggapan pisan wis diajar lakon Banjaran Anoman ora masalah lah iya wong ya panyuwunane pancen kaya mengkono panyuwunane pancen kaya mangkono iki apa meneh usume wong lara usume flu usume wong matuk iya aku ki wingi ki rekake arep urip sehat no wingi ki arep urip sehat to aku ki njajal mangan iki sarapan ora nganggo sego. Niru wong-wong sing jari dokter-dokter kuwi lho. Sarapan iki nggo ndok Jawa kuwi tak godhog loro. Lah iya. Lah kok tangi turu sesuke mripatku melentung kabeh. Lah ya mula mripatku sisih ki rada abang ki ya perkara ndok Jawa. Nah iya. Perkara ndok iso ning mripat abang, perkara ngursak ndok lho ning mripat iso abang. Lah iya. Ya kesehatane wong beda-beda sing iso ngukur awake dhewe. Ya iki sadurunge ngaturake tetembangan sing maneka warna kang sarta ngaturi bintang tamu Mbak Rinvi kang mijil saka Kutha Cethe Tulungagung. Luwih dhisik sak langgam sik nggo ngendhone swasana ya Nduk. Ngono. Iki mawon pamundutan. Langgame kelinci ucul. Wo ngono. Iki aku kepengin Mas Heru Linanta sing keparang bawa. Ngono mengko langgame karep dipangarsani diayahi karo Mbak Yuku, Mbak Ririn. Oh iya. Ya Mbak Ririn ki ya arang petruk. Iya.
nggo langgame Mbak Ririn. Iya, iya selain sinden sambene dodol salad. Iya. Dodol salad, heeh. Nek Mbak Ririn dodol salad, nek Mas Heru dodol Suara. dodol suara. Bener iki kula niku arep ngomong ngono Mas Ayam. Ya. Mangga niki kelinci ucil Mas Heru. Ayam. Aduh klinciku ucul mangka iku dadi katras nanku katur dumateng sedaya panitia. Ya, ingkang ikut andil sing melu andil sukses lumadi ning pagelaran wayang dalu sak mangke katur Bapak Suyono, Bapak Pak Wom, Kang Sarto Ketua Panitia, Bapak Damianto dan kawan-kawan mugi saged anuju prana karenaning penggalih. Iya, iya Mak. Dipun ajengaken Mas Her. Ngalor ngidul tapung gelang mongka cilik saibo bunga rasaku yen mulih bakal tak pondo Bawa kelinci ucul wis katur. Didhawuhake langgame gawan kelinci ucul karaben Mbak Ririn kang mangarsani buka celuk karo berdiri pelan-pelan. Oh mangkono ya Mak. Kanggo salam pambuka utawa salam mukadimah ana ing season limbukan ugi katur sedaya para pamirsa budaya wabil khusus pecinta wayang kulit ingkang memonitor lumantar Astabrata Media. Terima kasih selalu setia menunggu kanggo kanca lek-lekan dasare malam minggu. Wah ya, mangga Mbak Rin kali jumeneng kalem-kalem. Ayo. Ngobengi kutha saresik ing desa mergo aku nang golek sing tak tresnani klinciku ucul lunga
menika nama lengkapipun sinten, Mbak? Kaget. Oh, kaget. Kudu ngono. Anu, apa itu simulasi napa nggih? Apa kuwi jenenge penyesuaiannya apa jenenge bahasa kerene kuwi? Napa? Adaptasi. Adaptasi ya simulasi. Simulasi arep ujian. Adaptasi. Oh. Nah, tapi jenengan derek Sanggar Seni Sastra Brata sudah berapa kali, Mbak Ririn? Kedua kali ini. Oh iya, kedua Nggih. kali menika. Ampun Iya. kapok lho nggih. Lho jenengan ingkang ampun kapok. Mboten, nek kula Nggih. niku kalih sinden mawon tetep oke. Oke. Iya. Nggih matur suwun Mas Akbar. Mbak Ririn menika nama lengkapnya sinten to, Mbak? Panjenengan niku. Khairin Hanifah. Wih, selami banget ya. Iya, saya kan anak baik. Khairin Hanifah. Khairin. Apa Mas? Yang yo, bacot ke, Mbak? Heeh. Lah jebulane grasa grasa Katur sedaya para warga masyarakat dusun Pingkel Desa Ngrami. Wilujeng ngadani wujudipun adicara sedekah bumi bersih dusun. Dal datun thayyibatun warapun ghafur. Monggo Mbak Ririn. Yo. Panjenengan menika nggih Tulungagung napa Kediri to, Mbak Yu? Tulungagung Mas Akbar. Tulungagunge kecamatanipun pundi, Ora? Kecamatan Gondang. Wih, nggih teng Tulungagung nggih wonten nggih kecamatanipun Gondang. Enten. Wah, luar biasa. Nggih kapan-kapan nek kapin ujar longgar kula tak mampir. Inggih monggo Mas Akbar. Nglarisi salat panjenengan. Oh nggih jenengan pun niliki niku wau. Oh pun niki kula Pripun? urung tak jajal tak gowo. Menawa luwe ya. Ya ya ndake ya. Dalang sangu salat. Karo sangu donga ya. Lah jebulane grasa grasa nabur
Matur nuwun Mbak Ririn. Matur suwun. Sampun ngaturaken nuwun inggih menika langgamipun kelinci ucul. Menyelam sambil minum air maca layang kang tumiba ana ing pangkon ya nok. Iya Mak. Sareh-sareh watone pikoleh gremet-gremet watone slamet. Assalamualaikum Mbak Limbu, salam kenal saking kula. Warga. Warga saking mriki asmane dalangipun sinten? Piye iki? Ngirim layang kok ora ngerti dalang iki Mas Akbar ngaten mawon. Badhe nyuwun gending setunggal podang kuning angka kali kutut manggung angka 3 kacu-kacu. Angka 4 ketaton cerita angka 5 kedanan. Ya. Ana meneh sing lumantar WA sugeng dalu Mas Akbar tetep monitor. Saking Temanggung, saking Jabrik Wahyu badhe nyuwun lagu Dadi Ati. Semoga malam ini sukses, amin. Uga iki dimonitor sing sering WA awake dhewe saka Surabaya. Oh ngono. Apa pundhene awake dhewe Pak Wari Sugiono. Oh ngono. Iki uga memonitor langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Sing ora iso kepareng rawuh mirsani lewat Astabrata Media. Ya Mak. Alhamdulillah bak berkah barokah. Ya iki awake dhewe sowan ora ijen. Ning yuga Mbak Yuku sing saka Tulungagung kecamatane yen ora kleru Sendrang. Oh ya, Mbak Rinvi Ananda nek ora kleru. Uga pinilih maneh karo para warga masyarakat ing dusun Pengkol, ketoke kedua kalinya nyang Pengkol kene. Ya nek ora kleru. Merga ya wis ngono kuwi nok. Warga masyarakat nyuwune maneka warna kudu dilayani. Apa meneh wis munggah panggung karo nggawa pentulan karo jaran. Ya wis dadi branding kok. Senimane nek dadi branding kuwi akhire ana penggemare ana sing tresnani. Ya, ora beda kaya dalang kuwi ya membranding diri, pakelirane racikane kaya kepriye. Oh ngono. Ya Mak ya. Ya wis sak bisa-bisa sak gaduking nalar sakadaring lampah sing baku niate awake dhewe golek paseduluran kang sarta asung panglipur atur hiburan karo para warga masyarakat kabeh. Ya Mbak Rinvi kon diaturi minggah ana ing pepanggungan jumeneng ana ing panggung sasana budaya. Sepote prau layar sak ramban wae nok, sak ramban wae. Praon. Monggo Mbak Rinvi katuran jumeneng wonten ing pepanggungan menyapa para warga masyarakat dusun Pengkol pada malam hari ini. Coba kaya ngapa? Celorot. Hey. Luar biasa. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Rinvi Ananda. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Akbar. Lama tidak jumpa kedua kalinya ana ing dusun Pengkol, Mbak. Pengkol, ini yang kedua kalinya di Ngerami Pengkol. Pengkol Ngerami, Sukomoro Nganjuk. Sukomoro Nganjuk, Masya Allah. Niki matur sembah nuwun sanget kagem warga desa Pengkol. Pengkol Ngerami ke Sukomoro. Ngerami Sukomoro, Masya Allah, antusiasnya luar biasa loh Mas Akbar. Inggih. Kula wau sampai teko pojok kono sampai bingung lek liwat. Penyebabnya bingung napa Mbak Yu?
penontonnya dari sini sampai sana itu masya Allah luar Tumplek-blek nggih. Tumplek-blek di sini semua. Ning kono panggonane ya bawera, ning sisi kono ya bawera, ana sing penonton VVIP ning ngisor wit pelem. Ngatos-ngatos nggih Pak nggih. Memangke keceblokan. Pokok ora ana sing penekan lho. Engko nek penekan tiba anu grup Astabrata ora melu tanggung jawab. Ora Mas, masalah ini dhek karo nggawa apa? Perlengkapan rujak. Oh, ngaten nggih. Oh iya, jadi karo ndelok karo midel kok enak. Karo anu nggawa apa nonton mirsani karo petik. Betul. Pelem. Wah. Ale unduh. Unduh pelem. Wah, luar biasa. Luar biasa jenengan salam-salam dulu, Mbak. Oh, untuk nggih. warga masyarakat Pengkol. Oke, niki saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang sebelah sini semangat nggih Bu nggih. Nggih niki ngaturaken lulijeng dalu selamat malam kagem para tamu undangan warga desa Ngrami Pengkol juga yang ada di ujung sana. Ujung sana? Iya, ngaturaken lulijeng dalu selamat malam. Luar biasa jenengan di malam hari ini pada pentas wayang pagelaran malam hari ini. Sik to, aku nyeluke Mbak po Dik iki. Dik, Sik lali aku jenengan kelahiran tahun pinten? 2004. Oh iya, berarti sak adikku. Berarti aku nyeluke Dik gitu. Terus aku Kula niku manggilnya Mas ya. Mas. Kula niku cocok lali, Mbak. Suwi ora ketemu ki jane umur-umurane sak ndurku apa sak ngisorku. Lali kula niku. Wah, tapi lek kula niku ya berarti lek kula kan manggilnya Mas. Mamas ya. Tapi pantese Om. Tuh lho. Kayak iso malah tuwa meneh lho, kok dadak nyeluk om lho. Loh, Omplong piye? Mas Ya Om ndak, piye? Mas. Sampean ki cocoknya dipanggil Om. Apa mergo wis jenggoten ki? Nah, kok lek jenggote dikerok wis beda neh. Nek jenggote dikerok, Malah 25 tahun. Lho, saiki piro? saiki selawe lho. Masa? Piye iki? Yo ra ro. Mbok kira 40 napa piye? Kok iso leh nuwek-nuwekke iki lho. Makane tak celuk omong ya ngono kuwi lho, Mas. Oh iya, lho mboten Mbak, kula iki ketoke casinge wis tuwa. Niku mboten wonten sing kula pikirne kejawi namung kehidupan kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Oh, Masya Allah. Nggih to, Mas? Nggih no. Dadi kanca-kanca menika nek leren suwi kula niku mikir. Oh, ngoten. Kanca-kanca niku sangune saking pundi. Mula nek prai suwi ngaten niku, kanca-kanca kula WA sedaya. Wis nek do longgar dolan omah. Duit jupuk dhewe. Oh, ngono. Rokok jupuk dhewe. Wong ngoten. Biasane nek WA ki ada 100 apa ndak? Ngono ya, Mas. Heeh. Pun kula loske nek butuh uang mara. Wah. Ngetano ngono kuwi. Masya Allah. Butuh rokok entek mara. Njumuk dhewe ning Guci. Heeh, to, Mas? Ning ora enek lho ning Guci dadi ya mara tok. Wis sebabar pisan ora. Dan ini tadi saya minta maaf Loh, minta telat, maaf? Mas. Ora apa-apa. Soalnya jalannya itu macet. Macet. Macet piye? Macet. Oh, macet. Iya. Tadi saya dari Mojo Kediri terus pentas dari Mojo Kediri? iya, terus bablas ke sini. Oh. Untung to, Mas, ora dicegat Pak polisi lah aku, Mang. Oh. Lah ngoten apa arep tanggapan kok dadak dicegat Pak polisi iki lho. Loh, biasanya dicegat. Loh, ngapa nggih? Nggih. Aku tanggapan seprene ora tau dicegat karo polisi. Loh, polisine sing wedi karo sampean. Oh, ngono ya. Heeh. Lah aku dicegat njaluk foto. Oh, heeh. Aku sing njaluk foto ya nggo wong pritil brambang bundut mong ron. Iya, heeh. Nggih. Ora luar biasa. Wis saiki atur panglipur. Oh, iya. Wis pentulane digawa. Jaranane digawa. Nggih niki spesial kagem warga desa Pengkol lho, Mas. Nek ndak ning Pengkol ora ketira tak gawa. Oh, ngoten nggih. Ganonganku ini baru soalnya. Sotren nggih. Oh, sotren, Mas nih. Jelasnya sotren niki ora oleh wong-wong ora oleh lho, Mas. Sotren menang. Terus Ini tapi Pengkol itu, Mbak, tahun lalu tanda pentas itu sukses kuwi mesti balik.
Oh ngoten. Tanda pentas itu sukses itu mesti balik. Berarti maksudnya tahun lalu kan juga Mbak Rinvi bintang Iya. tamunya. Tahun ini juga Mbak Rinvi. Berarti bisa menjadi tolak ukur kalau pentas tahun lalu itu sukses. Masya Nah, Allah akhirnya luar dibaleni. biasa. Nah, berarti ya dibaleni tahun ngarep ya kudu luwih sukses. Amin. Lah mula ngono. Pokok titenono Mbak, tanda wis ora wayang, ora campur sari, ora napa. Pokoke nek sukses kuwi mesti tandane balik. Balik, Masya Padha karo Allah. jodoh niku lho, Mbak. Lah lek jodoh piye, Mas? Wong lanang karo wong wedok niku. Nggih. Nek wis pancen ditakdir karo Gusti Allah dadi jodone, arep adoh kaya ngopo kuwi mesti panggah enek waktu untuk ketemu kuwi mesti ono. Mas yo LDR beda benua? Beda pulau, nek perlu beda negara. Kuwi mesti ono waktu untuk menyisihkan waktu untuk bertemu. Ambak pacaran pedot-pedot bolak-balik. Ning mesti ada waktu untuk chemistry-nya kembali untuk ketemu. Oh, ini termasuk kisah cintane jenengan apa mboten? Nggih kisah cintane wong-wong niku. Oh, wong-wong. Kula niku nggur diceritani. Oh, ngoten. Kula mboten nate, Mbak. Kula ro wong wedok wedi. Oh, ngoten. Maksudnya pedhi niku Nggih, piye ya? Kula kan mondok dangu to, Mbak. wong ngoten, Masya Allah. Pondok apa? Pondok Ramadan sebulan tok iki lho. Mboten kabeh itu semua teman. Oh, Ya. semua teman. Tapi kan lama teman itu bisa menjadi pasangan. Nggih. Jika tresno iki jalaran saka kulino, Mas. Nek kulino ketemu, Ya isone ya tresno. nek kulino omong-omongan, Iso-iso cedak. ngono ya, Mbak. Ngono. Dadi apa-apa mergo kulino. Betul. Kulino. Sama ngene iki lek kulino cetok sinden-sinden ya iso ae. Duh, nyuwun sewu nggih, niki jujur bloko suto Nggih, blak nggih, utang nggih. terus terang. Sinden semene kae iki ambak pendak bengi ketemu. Kula niku ora tau lho omong-omongan secara empat mata. Empat mata karo sinden-sinden apa tahu mboten. Ndak nate. tahu, Mas. Wong nomor WA-ne mau kula mboten nyimpen kok. Heeh to, Mbak? Sinden ora nyimpen. Lho, ora, Beatrice iki, Mbak. Sinta, terus Aulia niku sak riet niku mboten wonten sing kula simpen. Wah, oh Mas wong wudu iki kok biasane kan sing endi ora sing iki ya. Oh, yo jelas ora disimpen wong ora melok. Iso nyauri nembang. Oh, iya. Ya. Ayo permintaan ada banyak tadi sudah saya sebutkan atau Oke. Mbak Rinvi mau nembang sendiri apa sing bebas monggo Ya, merdeka. hari ini lakonnya apa, Mas? Banjaran Hanuman. Hanoman. Berarti kita kasih yang Hanoman ya. Apa kuwi? Anoman obong. Oh, nek gak oleh. Ora entuk, Oh, Mbak. ndak oleh. Niku pun dadi danyange kene lho. Danyang iki sing donyang. Lah aku nanti gandongan oleh apa ora, Mas? Oleh nek gandongan Oh, entuk. oleh. Wong tahun lalu boleh kok. Berarti diganti Anoman gandongan. Gandongan obong. Ya wis yang lainnya ya. Lain apa? Mas manut wis bebas merdeka nek aku jenengan wis ora tahu petuk-petuk bisa nok ngarani dosa Mbak tumrap kula. Arep ngaturke napa permintaan napa yang lain monggo. Oh iya, semoga ibu-ibu Ditanya dulu yang sebelah sana, sebelah depan dulu. yang depan nggih. Bu, nyuwun lagu napa, Bu? Negara angin. Ya Allah. Sing tengen. Tengen itu yang mana? Yo barang nek gak Kiri. gumantung saka ngendi Kiri ya, nyawang yo. kiri. Ya. Bapak, nyuwun lagu napa, Pak? Podang kuning. Oke. Senengane sing bunang niku kodang kuning. Saya- Yang sebelah sana. Sik. Pak, nyuwun lagu napa, Pak? Hah? Kok kicau mania iki jane iki setelne YouTube ae kuwi. Aja nyawang aku kesuwen Mbak Rinvi, mripatku ki lagi alergi. Oh iya. Tak Aku pancen ndak seneng nyawang kok, Mas. Aja mripat sik. Mbak, ngecor mripate. Kok koyo Kaya sapa? Tuh apa? Ki koyo ning film-film iki. rupaku apa mesum. Kicau mania. Oh iya, ya. Oke. Apa? Wis bebas lagune. Heeh, napa? Dena apa sing nganggo gamelan sik no? Oh, nganggo gamelan Jono. sik. Kan kok hubungannya karo ganong. Lah nggih, oh, Titipane sapa? jaranan, heeh. Ayo Mas sembarang. Podang kuning kena, apa sing pelok monggo bebas. Heeh.
Angenteni. Oke, heeh. Nganggo bawa napa langsung Mbak Rinpi? Oh, langsung mawon. Langsung Mas. langgame. Nggih. Bawa tasik lunga. Iya, angenteni sing aku niku. Aku ya. Ya, Ini spesial kagem jenengan. Mangkan sampean omong jarene masih beda benua, masih beda negara, lek wis pancene jodoh panggah ketemu. Panggah toh? ketemu, Mbak. Nah, ini lagunya Angenteni iki cocok kangge sampean. Amin. Aku yo ngenteni, Mbak. Nek sampean nak sampun krama to pun to nggih? Lho, bereng lho, Mas. Lho, durung to? Lho, Lah kok statusnya kaya wis berumah tangga gitu. lho, niku statusnya sinten? Oh, kleru wong aku berarti. Wah, lah. Sopo kae? Nah, sopo ke? Yo, langsung mawon buka saking buka celuk mawon, Mbak Rinpi. Ya, Iki sik ki cacane engko piye? Ki langsung jaranane ning terakhir apa piye? Manut apa? Nah, niki langgam sik, terus bar ngono jaipongan ya, Mas. Terus Oh, bar jaipong ngono kalem. baru jaranan. Oke, siap. Oke. Oke. Yo, buka celuk Mbak Rinpi. Heeh, coba kaya ngapa? Dadeke. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni muduning wahyu janji mutan sesumimpan jroning kalbu Luar biasa. Semakin hari suaranya semakin hebat, Mbak Rinpi. Malah ngapusi sampean. Oh tenan, kula niku nggih meneng-meneng niku presiden kula nggih ngematni perjalanan hidupnya. Nggih to, Mas? Nggih. Wah, aku gak mau fallback lho, Mas. Iya ta. Loh. Engko sik tak tilikane. Ya, yo baca iki sik. Ayam. Klidang-klidang kae teko pranyata janjine tetap citra kuat bisa saumpama Hatur para warga masyarakat ingkang mapan ning dusun Pengko. Sesarengan Mbak Rinfi Ananda Tulungagung lho Ki. Halo. Ya. Oh. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune kaya janji tenan jroning kalbu jaga sama abu janku Asyik. jadi janji dengan masih
Luar biasa Astabrata iki pancen jos gandos. Suara panjenengan kali nek diiringi Astabrata kowe tok kaya klub kawin ngono lho, Mbak. Tapi kawine iki aja sing Ora. bukan kawin Mas, tapi balance. Chemistry. Iya, chemistry-nya itu balance gitu. Tumbuh oleh tutup. Wonten niku nek wong Jawa ngarane. Ya. Telaske Mbak Ayam. Kledang kae teko Yoga wayahe tampil Ayam. Nah iki. Busana dirasa
Waroko. Oi. Oh, kabel. Oh ya. Oh. Aku nonton kok wedi dhewe. Kancang-kancang. Waduh, alah wis boyoke sok piye ya bojone sok para mesake. Hati-hati lho. Yo. Wis aku. Hati-hati. Minta cengle sing ibet lho. Lho. Kok karo Mbah digawani brambang kok tenang ae. Ape 3, 4, 5, 6 itu. Wah, wis kopro ping 100 sih. Apa. Sik. Ki mok kok rancang-rancang tok. Tak kira kaya ngarep koprol mengguri ya. Tangi leren ngombe sik. Tambani. Aku wedi nek leginge suwek kuwi. Mak ngono ora ya.
Ati lho Sin dimplok lho Sin. Oh, dadi kelebon Eyang Mayangkara hadir. Ora sah. Kok Eyang Mayangkara to, Mas? Eyang Astabrata. Bukan. Eyang sapa? Anoman. Oh ya Anoman. Heeh, Mayangkara itu monyet. Lho, lah Anoman yo. Anoman masa celeng. Oh gitu, Bu. Nggih padha itu. Aku soalnya Anoman itu uduk celeng. Lah apa? Uduk celeng. Uduk ketek. Uduk ketek. Bukan. Apa nek Anoman ning omahmu? Anoman iki sapi. Wah, mosok sapi jenenge Anoman. Lho iya. Oh ning omahmu Anoman kuwi sapi ya? Iya, soalnya beda tempat itu beda nama. Beda julukan. Iya, heeh. Gandeng aku dalang roe Anoman kan ya kethek. Sik, Mbak. Sampeyan benakne sik jarike, sik sampeyan benakne. Aku benakne sik. Heeh, lah iki lho. Niki wes sinden semenika iki apa jarine bubar kok. Nggih, ini ibuku lho, Mas. Wes tuh. Nggih. Mirip to mbek aku. Nggih. Mirip. Makasih yo, Sembah Gak. nuwun nggih, Bu. Sing ngendang yo iso, Pak. Bos jaranan apa. Oh, ini bos jaranan. Mboten yang tadi ciblon tadi pas ciblon Oh, kendang. masih blon. Masya Allah, luar biasa. Jaranan dibosi, elektron dibosi, band dibosi. Oh, apa? Sinden dia dibosi gak? Wis pokoke napa-napa digermoni kali niku. Lho. Maksudnya maklar ngaten lho. Oh, maklar. Bisnis jiwanya itu bisnis. Oh, Masya Sik, Allah. Mbak, aku pengen sak sekaran Iya. sing jarike tanpa nyingkap. Sak sekaran sak sembarang nyekel kepangan sak sekaran engko ben diterokne sinden-sinden Astabrata. Oh gitu, oke. Tapi nyekel kepang. Aku boleh minum sak ceglukan? Boleh. Sak sekaran. Sak sekaran. Sing jarike tanpa nyingkap niku dos pundi? Sak sekaran mawon ora usah dawa-dawa 15 detik ngono 10 detik ngoten mawon. Sak sekaran mawon sing kepangan. Mergo engko calone ke depan tak tukokne kepangan siji. Yo aja to, Mas. Engko aku gak mayu Oh, ngoten ya. Iya, Ding, ora seda. Yo, sak sekaran iramane sing piye? Manut. Sekarane sing piye? Sik request ben kompak. Heeh, sing sekarane sing kepangan sing piye? Tak delang, tak tulung, tak delang. Kuwi ya tak ndelang itu li Pak berdang turun ya kok ngono to Mas ora ngono ya unine kendang ya ya ayo manut wis sak sekaran sing jarike tanpa jingkap sing nyimpeng langsung mudhun kuwi lho. Sip. Hop. Dari sana Mbak Ririn. Ayo Mbak Ririn. Dicoba. Ayo Mbak Ririn. Ayo. Ini satu-satu. Apa? Oh, ora nyawang yo. Ora nyawang. Dibaleni pisan kas. Mbak Ririn ngadeg sih. Mbak Ririn ngadeg dulu. Ayo. Ngol diurut mriki. Heeh. Pun to. Ya udah. Bisa. Kok arepe mangan buku ki? Lah ya. Luwen. Ana sinden mangan buku ngono. Ini pakai jarene nih. Tak delak. Oh, dicontoni oke. Contoni sih. Contoni 50 lho, Mbak ya. Ya. Yuk. Dimatkan. Ayo. Pas. Yuk. Ping telu. Oke. Ya. Peserta lomba nomor 1 Khairun Hanifah sapa meng. Khairun Rirfah. Ya. Khairin. Khairin.
Awas. Nyek. Nah. Wah, yo. Yo. Pisan kan. Oh, Mbak Rinvi, berapa nilainya? Iki 90 Mas. 90. Heeh. Wes bagus, tapi sik kurang menjiwai. Oh, tapi nilainya sudah 90. 90. Oke, peserta selanjutnya. Kalau, ayo. Dilus-lus sik ben jinak. Nah, Dilus tangannya gini. ben lulet. Oke. Yo. Pisan lagi. Oh, berapa nilainya Mbak Rinvi? Iki 91 Mas. Kok ya nek ngluwihi kaya medit men to? Lho, lah iki mong sing versi kalem-kalem to, Mas. Oh, iya. Mbak Ririn kan 90 sangat kalem. 91. Iki rodok kalem. 91. 91. Siji tambah siji ya nilai ya, Mbak ya. Heeh, lumayan no. Mbak Aul. Ayo Mbak Aul, tunjukkan pesonamu, Mbak. Ya. Allah. Hop. Oke. Oke. Luar biasa. Nilainya berapa Mbak Yurinvi? 94. Mudak loro. Mudak loro. 90, 91, 94. 94. Peserta selanjutnya. Ayo. Ayo Mbak, tunjukkan pesonamu, Mbak. Oke, iki ekspresi. Iya. Yuk. Pisan gas. Aduh, wi, Iki kok- gak suarane jaran wi po anu. Suarane jaran wi ngrasani sing numpaki. Piye? Suarane pekok. Iki koyo sindenmu sing iki rada dol, Mas. Anu kacamatane jaran memang biasanya nang ngene ta kacamata jaran. Heeh. Kuwi kita ketutup sak ngarepe. Iki nilainya anu, Mas. Tapi kan jaranan itu keras ya, Mas. Ya. Jadi iki 95. Beda. Loh, kan butuhe sing keras-keras, sing kalem iki gak butuh. Iki lek rada ditata ngono ya rada bener paling. Bener. Terakhir. Ayo, Mbak. Ayo. Loh, kok terakhir Lah ini masih ada toh? sapa? Bu. Wah, ibu pun bopo niku. Mok, yo, ayo Pat. Berakem. Top. Luar biasa. Setelah 95 terakhir nilainya berapa? Iki 96, Mas.
Kok Iki kok urung enek sing 100 ki kudu sampean golekne satu lagi. anu penyembengku mudun bare. Ngerti nek wis joget siji-siji ngene iki terus mudun, niteni. Wis apal karo pakliranku bare. Oh ngono. Lah tapi iki urung enek sing 100 ki kudu sampean golekne sing 100, Mas. Ya engko tak golekne. Oke. Tenang, karo berjalannya waktu kok tak golekne. Sing endi? Oh iya. Ora ya, Mas. Sapa to? Mbak. Oh, Mbak Lia. Ayo Mbak Lia. Ayo Mbak Lia. Tak papak lho. Ayo. Ayo sini. Lah iki jelas 100. Iki. Iki jagoku, Mas. Lah iki jarane ora kembang kempis iki. Ayo yuk. Ayo, Mbak. Lah ya sing ditumpaki kuda kepang sing numpaki kuda nil. Ora. Tak sayang kok. Ayo. Kudanya mana tadi? Kudanya ini. Sama aja ngisi-ngisine aku lho. Ora apa-apa gede sampean sing penting iki kuat, Mbak, ya. Sik. Sik tak cekle sik. Sing kuat yo nduk. Oh, oleh. Lanang. Oh, lanang ya. Katoke suwek bejarane. Ya. Kene, Mbak, pengen kene, Mbak. Ya. Ki sampean tenan iki aja ngisi-ngisine aku lho, Mbak. Lek aku marahi wis. Ora dikempet ki sor. Ning sampe aja dikempet. Mbok kadane bojomu piye? Ayo. Yo. Ya. Sik contoh iki ya, Mas. Oh, contoh sih. Oke, contoh sih. Oke. Sangat bisa Wis Yulia. iso iki wis. Ayo Mbak. Tak sangoni. Tenang. Pokoknya bijine 100 tak sangoni. Ya. Ya. Ayo yuk. Awas. Ayo yuk. Iya. Hop. Satu kali nih. Luar Anu to, biasa. sik anu mripate jarene kok tertekan ngono Mas. Ora ding. Ini sangunya ini luar biasa. Loh, pokok gelem munggah disangoni. Ayo Nyuwun sangu mboten. Oh iya no. Loro. Jaluk sing Loro. duwe loro. Njaluk sing duite loro, 5.000 bet. Sing biru. Oh, Sing biru loro. Gak. Wes kaya Siti ya. Nggo sok duwite wi tukokne jaran ya. Heeh. Tukokne jaran. Ja, mesakno. Terima kasih ya Mbak Makasih. Lia. Luar biasa kedua kalinya Mbak Lia munggah panggung, Mas. Oh iya, Deng. Oh, toh? Heeh, bener. Sing biyen kae gano. Iya. Wis pokoke langganan kuwi. Langganan. Sok tahun ngarep kok munggahne ya, Mbak. Oh. Disiapne. Tahun ngarep spesial Mbak Lia macak sinden. Ojo sinden, Mas. Dadak merak. Oh iya. Pon legase istirahat sih anu sapa? Mbak Rinpi. Oke, sumangga dilanjut. Nah, tak diimbangi ya. Mbak Galo, jumeneng ing pepanggungan, Mbak. Ayo, Mbak Rinpi karo ben leren sih. Mbak Galo, jumeneng sepate kaya ngapa to? Yo. Hai. Hai.
dalu Mbak Galuh. Sugeng dalu macange buli Mbok Mas Dalan. Iya, perdana ketemu kalih kula kalih kanca-kanca Astabrata nggih. Nggih, perdana. Vibes-nya gimana vibes-nya? Vibes-nya sangat menyenangkan sekali. Menyenangkan nggih. Nggih, rame sangat niki, alhamdulillah. Nggih. Jenengan pidalem keng pundi to, Mbak Yo? Saking Malang. Malang. Ya. Mbak Galuh siapa? Apa itu nama lengkapnya? Kula Galuh Sri Setiani. Saiki atur pasumbang, atur lipur. Tadi ada yang nyuwun podang kuning, ini juga ada susulan. Saking Pak Lan nyuwun gubuk asmoro kalian caping gunung. Monggo dipun pilih piyambak, Mbak ya. Nggih, sing pundi nggih. Manut wis. Podang kuning ya, podang kuning. Mau Nggih, penonton kanan terbanyak. Nggih, podang kuning mawon. Anut di langgamne dhisik, ben rada kendhu suasanane. Maka langsung buka celuk Mbak Galuh, coba kayak apa? Dadekke, Cok. Maka, Pak. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Galuyuran anggolek sing tak sayang. Ben mobil midat anggonku ora kosong esuk awan ati wengi.
lho wis ngaturake langgame podang kuning. Oh ngono mak. Pamundutan iki wau. Heeh. Saking warga mriki, diteruske bacotke, bertiga. Dik Sinta, Dik Beatricia Kang sarta Mbak Aulia jumeneng bertiga sesarengan. Oh ngono ya mak. Disepoti mecah sepiring swasana. Mangga bertiga berdiri. Celorot. Selamat malam Mbak Aulia. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Dek Sinta. Selamat malam Mas Dalam. Selamat malam Dek Beatricia. Nggih, selamat malam. Bertiga atur panglipur napa tembange wong ayu? Denok diblong mawon. Oke, Denok. Berpacu dalam melodi. Kanca-kanca musisi ya, Denok dicawiske ya. Kanggo kanca-kanca sinoman, kanca-kanca enom, diaturi diratani no. Maka Mas. Yuk terakhir Mbak Rinvi berdiri lagi sama Mas Heru, ada permintaan tadi. Nggo bom terakhir ana ing season limbukan. Monggo tetembangan liyane diaturke ana ing season goro-goro. Ayo. Wilujeng dalu Mas Heru. Wilujeng dalu Mbak Limbo. Iya. Permintaane wau napa Mas? Nggih menika katresnan sejati. Katresnan jati nggih, Mbak Rinvi. Panyuwune Bunda Angel Heaven saking Australia nek mboten klentu. Hong Kong Mas. Oh Hong Kong. Oh dari Hong Kong. Spesial juga buat FMA semua. FMA Fan Militan Astabrata. Ki aku karo Reoni Mas. Kok saged? Yang origin itu origin saya sama Harena pertama kali loh. Wow. 2012 Mas Eko makasih ya. Yo 2012 ya. Jan ya. Yo katresnan jati. Coba kayak ngapa? Yo nggo bom limbukan. Mangga. Yo ngaturake dibacotke lakone luwih dhisik ngono ya, Mam. Mesake sing penikmat lakon no. Oh ngono.